Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil aziz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أما بعد. Ingkang kawula ta'zimaken para sesepuh saha pinisepuh, para ustad, para ustadzah, wabil khusus pimpinan pengajian Atikro beserta teman-teman pengurus, pimpinan Muslimat Ar-Raudhah beserta pengurus, seluruh yang hadir yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, yang insya Allah selalu berbahagia dan dibahagiakan oleh Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allah mempertemukan kita malam hari ini dalam rangka halal bihalal. Semoga hadirnya kita bersilaturahmi di tempat ini, Allahumma ridho, kita dipertemukan kembali di jannahnya Allah. Sebelum kita pulang ke rahmatullah, Allah bersamakan kita, Allah pertemukan kita di baitullahnya. Amin. Allahumma amin. Ayyuhal hadirin al hadirat rahimakumullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Semoga sholawat kita menghantarkan turunnya ridhonya Allah, rahmat Allah diberikan kepada kita semuanya. Kita kelak akan mendapatkan syafaat ila yaumil qiyamah. Diberikan Allah berkesempatan berjumpa dengan baginda Rasulullah walaupun dalam mimpi. Diberikan kesempatan ziarah ke makam Rasulullah di hari yang akan datang. Anak keturunan kita, pasangan hidup kita, orang tua kita, murid-murid kita dijadikan oleh Allah, utamanya diri kita dijadikan oleh Allah umatnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kelak senantiasa selamat dan bahagia dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah minal aidin, Ya Allah minal faizin, Ya Allah minal aidin wal faizin ajma'in. Ja'alana Allah wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin. Kullu amin wa antum bi khair. Sebelumnya kami menghaturkan, kami sekeluarga menghaturkan. Mohon maaf lahir dan batin. Tidak terasa nggih, sudah berapa tahun kita ketemu, kebersamaan kita mulai kenal sampai sekarang. Nyuwun agunging pangapunten. Mata bisa salah melihat, mulut bisa salah berucap, telinga bisa salah mendengar, hati bisa salah menduga dan merasa, kaki bisa salah melangkah, tangan bisa salah ambil. Allahumma ridho, berkah kita hadir di sini. Saya yakin kalau kali panjenengan datang ke sini tentunya niat silaturahim dan untuk niat untuk minta maaf dan saling memaafkan. Alhamdulillah, bersyukurnya kita tasih diparingi Allah gesang. Beberapa waktu yang lalu kita kehilangan teman kita, Ibu Hajah Ambar. Kematian adalah memberikan pelajaran kepada kita betapa banyak manusia yang sebenarnya masih ingin mendampingi putra-putrinya. Namun Allah lebih sayang. Karena itu kita hadirkan di sini bukan mulai dari nol, tapi kita kosong, kosong saling memaafkan. Kalau mulai dari nol kayak tukang bensin itu, berarti kita siap mengisi lagi. Jangan. Yang tidak disengaja saja kita ini al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Manusia itu sifatnya ghaflah, lalai. Al-iman yazdad wa yanqus. Iman itu kadang naik, kadang turun. Allahumma ridha, kita minta kepada Allah. Setelah Ramadan kita lalui bersama, semoga dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Segala amal soleh kita diterima oleh Allah Ta'ala. Kita diberikan Allah kesempatan hidup semakin bertambah istiqomah dan sak wanci-wanci pejah diparingi Allah husnul khatimah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma amin. Ana dunyane amale soleh bakal manggone ora kaweleh ning akhirate ngrasake bungah nekani hisab ora bakal susah ning akhirate ngrasake bungah nekani hisab ora bakal susah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. kita. Allah bantu kita dalam menyelesaikan masalah-masalah di dunia. Setiap hamba Allah pasti memiliki ujian masing-masing. Allahumma ridha, apa yang Allah titipkan kepada kita, kita mampu menerimanya, kita mampu menjaganya, kita mampu mempertanggungjawabkannya. Allahumma ridha, kita pun diberi kesempatan bertambah hari, terus bertambah ilmu. Bertambah hari, Allah baguskan akhlak kita. Allah baguskan lisan kita. Allah baguskan pikiran-pikiran kita. Allah jaga pergaulan kita. Allah jaga rumah tangga kita. Dimanapun berada, Allah selalu melindungi kita. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa amitna ala dinil Islam. Allahumma amin. Kita prihatin, semakin bertambah tahun kita melihat tayangan-tayangan, Masya Allah, tambah aneh-aneh. Ya Allah, kita diingatkan oleh Allah di dalam Al-Quran Surah Al-Imran ayat 133. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu, yakni Allah. Bersegeralah kamu. Nek tiyang Jawa ngarani ndang age age. Ojo ditunda-tunda. Enten sing ngarani bahasa ojo lele macam seje desa mawa cara. Ndang ngincik, ndang mlayu. Maknanya apa? Kita tidak boleh menunda-nunda kebaikan. Sebab hati kita ini bola balik, molah malih. Kadang-kadang engko abang, isuk meneh ijo. Gak usah ngenteni meneh isuk ijo, sore abang. Karena hati itu milik Allah, makanya kita harus sering-sering minta, Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma amin. Lima kali kita sebelum salam, saat membaca tahiyat akhir, kita tambahi doa, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Namun namanya manusia selalu berubah-ubah. Maka Masya Allah, momen Lebaran, momen Idul Fitri, kita kalau orang Sidoarjo seringnya buat nopo, damel nopo nek riyoyo sing dibungkus janer nih lho, kupat lepon. Nek ten kula nek riyayan bahasane niku ngeten, ngaturaken sedaya kelepatan. Terus mbak kula lah, wong dosaku wis akeh kok dikei ngaturaken sedaya kelepatan. Maknanya apa? Kita kupat, ngaku lepat, aku sing lepat. Makanya disik-disikan jaluk sepuro, nggak usah nunggu didatangi tetangga, nggak usah nunggu halal bihalal. Sebab apa? Kita ini tidak pernah tahu kapan kontrak kita di dunia ini ya habis. Kemarin kurang satu hari Ramadan, tetangga dipundut oleh Allah. Masya Allah. Kematian itu adalah pelajaran buat siapa? Buat kita semua. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. Kita meminta ampunan kepada Allah, meminta ridha Allah. Sak kersane Gusti Allah kita nanti ditempatkan di mana itu sampun sak kersane Gusti Allah. Tetapi janjinya Allah, ketika kita sudah mendapatkan ampunan Allah, insya Allah kita diparingi Allah tempat namanya surga yang nikmatnya, yang luasnya seluas langit dan bumi. Oh, kita nempati rumah kita, nyuwun sewu, yang 7 kali 15 niku lho wis seneng, nggih. Wis nikmat rasanya. Ketika dalam rumah itu adem, ayem, awak sehat, wis nikmat, masya Allah. Nyuwun sewu, pernah mboten kita ningali tiyang tilem, sepeda ontel diparkir, tilem gletakan ngoten kok wis nuwek mah. Enten tiyang teng pinggire sabin ngoten wis tilem gletak, wis iso ngorok. Sebab apa? Bahagianya orang itu masing-masing. Bahagianya itu ada di hati masing-masing. Maka kita minta kepada Allah diparingi ati sing qonaah, ati sing terima. اللهم اجعلني شكورا. Duh Gusti Allah, mugi-mugi kula didadosaken tiyang ingkang ahli syukur. Nyuwun dhateng Allah didadosaken tiyang ingkang ahli syukur. Sebab napa? Syukur itu tidak mudah. لا يشكر الله من لا يشكر الناس. Tidak termasuk orang yang bersyukur kepada Allah orang yang tidak bisa berterima kasih kepada sesama manusia. Ternyata terima kasih ini yo gak gampang. Enten sing seneng terima tapi gak suka. Lah, padahal dikatakan orang yang ahli bersyukur itu adalah orang yang mudah berterima kasih kepada sesama manusia. Maka niki ternyata kita niki penting. HP saja dicas, nggih, gak digawe terus nggih, mati. Kan digawe kalih dicas bareng nggih, cepet bogrek. Wah iya, dicas ya dicas, gak oleh dicas bareng karo digawe. Karena apa? Satu, selain berbahaya, HP-nya juga cepat rusak. Maka luangkan waktu untuk ngecas itu HP. Kita juga begitu, luangkan waktu kita untuk merenung di sepertiga malam dengan beribadah qiyamul lail. Baru saat anak-anak tidur, kita sholat nangis dewe, "Ya Allah, Nak, sepurane ibumu dino iki gak iso sabar." Ternyata didik anake yang mbak kalian didik putrane tiyang niku gampang pundi? Gampang didik anak tiyang. Makanya kita kalau dikasih amanah mendidik anaknya orang itu secara tidak langsung sering-sering kula ngakoni, "Ya Allah, isin aku didik anake wong iso sabar, kok didik anake dhewe gak sabar." Nah, terus nek gak gelem didik anake dhewe, terus dididik sapa? الأم مدرسة الأولى، مدرسة الأولى في البيت. Ibu itu adalah pendidik yang utama dan pertama di dalam keluarga, di dalam rumah tangga. Kalau ibunya pendidik, ayahnya. Lho, ngoten iki lho. Ben gak ngantuk ana sing jawab pendodok piye ngene iki. Ayahnya kepala sekolah. Makanya harus sinkron kepala sekolah dengan pendidiknya. Makanya ibunya seneng ngaji, bapaknya seneng ngaji. Ya. Sinkron. Rumah tangga itu akan indah manakala pasangan suami istri tahu hak dan kewajiban masing-masing. Saged kerja sama. Mosok bolak-balik jaluk tolong nggih, nyuwun tolong nggih. Kita senang kalau kita ini dibantu tanpa diminta. Begitu juga kalau kita senang dibantu tanpa meminta, maka kita pun harus memperlakukan yang sama. Maka imbang, Masya Allah. Para pendahulu kita ini luar biasa. Terima kasih, yo nerima, yo ngasih. Jangan berharap kita selalu mendapatkan sesuatu tanpa kita mengeluarkan sesuatu. Kita ini dikasih pelajaran kalih tukang parkir. Nggih? Tukang parkir niku nek sepedae mlebu metu mlebu metu, kathah mboten? Kathah mboten penghasilannya? Kathah, semakin banyak keluar, maka semakin banyak pendapatannya. Kalau mandek tak cukup parkirnya hanya lima sepeda. Mandek yang mulai isuk sampai bengi gak dijopok-jopok. Sumpek mboten? Begitu juga air. Kalau tidak pernah ditimba, maka sumbernya juga jelek. Mandek kayak banyu sing ngecembong nih kan bau, tidak enak. Maka Allahumma ridho, setelah kita berhalal bihalal, Allah lembutkan hati kita menjadi orang-orang yang dermawan, orang-orang yang suka berbagi, dan orang-orang yang diberi yang lemah lembut dan perhatian kepada sesama. Alladzina yunfiquna wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Surga itu yang seluas luasnya langit dan bumi disiapkan untuk siapa? Janji Allah, al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Maka siang puasa itu awal ayatnya ya ayyuhalladzina amanu. Yang dipanggil Allah itu orang-orang yang beriman, bukan ya ayyuhan nas, tapi ya ayyuhalladzina amanu. Nah, surga disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa itu? Ittaqillaha haitsuma kunta. Orang-orang yang bertakwa dimanapun berada. Orang yang bertakwa selalu takut kepada Allah. Arepe diajak ngomong sing gak ono manfaate, apa maneh sing larani ati, mikir. Ya Allah, iki mau larani ati apa enggak? Mau diajak sesuatu yang zalim, hatinya bergerak, tidak mau. Maka hanya Allah sebaik-baik pemberi pertolongan. Allah ridho dimanapun kaki kita melangkah. Kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang bermanfaat, orang-orang yang selamat, orang-orang yang selalu menebar kebahagiaan. Allahumma amin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Allah. Surga itu merindukan empat golongan. Alladzina yunfiquna fis. Fis sarra'i wa. Orang-orang yang selalu menginfakkan hartanya baik di kala lapang ataupun sempit. Maknanya Ramadan kemarin kita suka berbagi, setelah Ramadan pun kita suka berbagi. Alladzina yunfiquna fis sarra wa dharra. Saat kita ada rizki banyak, ya kita tetap bersedekah, saat sedikit pun kita juga tetap bersedekah. Kita dikasih Allah kekuasaan, kekuatan, jabatan, kita jadikan jabatan itu sebagai sarana kedekatan kita kepada Allah dan membantu sesama. Kita diberikan oleh Allah ilmu, kita manfaatkan ilmu itu agar berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Maka tiga hal. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Tetapnya ilmu di dalam hati adalah dengan bil mudzakarah, mengulang-ulang. Kalau kalih panjenengan hafal surat-surat pendek usia pinten kira-kira? TK nggih? 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Surat An-Nas, Al-Falaq, Al-Ikhlas, Al-Kafirun. Empat kul, kul ya, kul hu, kul a'udzu, nggih, kul huwallah. Nggih. Sampai sekarang hafal? Hafal karena itu ayat favorit. Ya. Maksudnya apa? Sabatul ilmi bil mudzakarah. Ilmu itu kalau diulang-ulang kita akan jadi ingat. Apalagi dapatnya ilmu itu pada saat golden age, pada saat anak usia dini. Ya. Kita saat sudah STW ngeten iki. Napa STW? Istimewa. Istimewa setengah tua. Ngapalno Kahfi gak apal-apal. Kula niki. Nggih. Saiki apal, meneh lali. Nggih. Sami. Sami. Karena belajar di waktu dewasa bagai mengukir di atas air. Maka kita pun harus tetap bermudzakarah setiap ada majlis. Majelis yasinan, majelis kahfian, majelis tahlilan, majelis jamaah, masjid sampai majelis ilmu teng masjid ini, masya Allah nggih. Sekarang ada jadwal hari apa? Datang. Kita bil mudzakarah, mengingat-ingat apa yang dulu pernah dipelajari. Maka ilmu itu bisa didapat sepanjang mboten enten sing nyambung. Sepanjang hayat. Mau kok mboten enten sing jawab, langsung tak tutup, kula ningali jam. Ternyata kok nyaan dijawab. Sepanjang hayat. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Yang kedua, al barakatu bil khidmah. Kalau kepingin ilmu kita bermanfaat, berkhidmahlah. Berkhidmahlah. Giar-giarno agama, seneng murid-murid agamane Gusti Allah. Yang punya harta, berkhidmahlah dengan hartanya. Enten pengajian nang masjid, oh, aku ono rezeki rek, aku sing gawa buahe, aku sing amplope, rebutan. Rebutan. Sebab apa? Jangan sampai kita memiliki karakter yang greweli, apa? Angel, angel. Ada kadang ketika iman itu turun, kita ini wis gak gelem tapi suka nyaca. Niku ten Amerika. Nggih. Amerika. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kita minta bertambahnya usia, dibaguskan akhlak kita. Jadi dadi wong niku sing sumeleh. Sing napa? Sumeleh. Kalau kita tidak mau jadi pemimpin, ya kita jadilah mudah untuk dipimpin. Niku angel angel. Kudune tambah tua niku tambah sumeleh, gampang. Nek ana barang apik didukung. Alladzina yunfiquna fis sarra wa dharra. Yang kedua, wal kadhiminal ghaidha, wal kadhiminal ghaidha. Ngempet napa? Ngempet napa? Nafsu, menahan amarah. Yang dirindukan surga yang pertama tadi adalah orang yang suka berinfak di waktu lapang ataupun sempit. Yang kedua yang dirindukan surga, golongan yang dirindukan surga adalah wal kadhiminal ghaidh. Golongan yang mudah menahan amarah. Gak titik-titik gebrak moreng-moreng tok gawanan. Ternyata niki angel nopo susah? Angel nopo susah niku, dulur, ya? Angel nopo gampang? Angel. Allahumma, duh Gusti Allah, mugi kula panjenengan tambah tua ditambahi sabar. Maka doanya yang kedua, Allahumma ja'alni. Yang pertama tadi napa? Syakuro. Yang kedua, waj'alni soburo. Duh Gusti, panjenengan paringi kula kalih panjenengan dados tiyang ingkang sabar. Lho, ngeten iki lho, nyuwun dadekno tiyang ingkang syukur, nyuwun dadekno tiyang ingkang sabar, donga ten Gusti Allah. Sebab apa? Yang membolak-balikan hati, yang melembutkan hati, yang memiliki hati siapa? Allah. Nggih. Waj'alni syakura waj'alni sabura waj'al fi aini saghira. Duh Gusti, panjenengan dadosaken kula di mata kula kiyambak tiyang ingkang alit. Maksudnya apa? Meminta dijadikan Allah rendah, rendah, rendah hati, bukan rendah diri. Rendah hati. Tak arep-arep keberek, gak ono sing jawab, tak tutup berek. Ternyata kok tasik jawab. Jam pinten biasanya? Betul apa lo sampai jam 12? Mboten apa. Pun pamit bapak eh. Sing ten Jawi mboten napa-napa sampai jam 12? Oh, mboten napa-napa. Nggih. Paling bapaknya madosi ngono ya. Dungane ngajine sampai jam 12. Meminta kepada Allah kita itu dijadikan orang yang memandang dirinya itu kecil. Maksudnya dijauhkan dari sifat, dari penyakit hati yang bernama sombong. Ujub, riya, sum'ah. Sum'ah ya. Pun dalu soalnya. Waj'al, lanjutane dungane, waj'al indallah wa indan nasi kabir, dan meminta kepada Allah di. mata Allah menjadi orang yang tinggi, mulia derajatnya di hadapan Allah dan di hadapan manusia yang lain. Nyuwun derajat mulia. Maksudnya apa? Ternyata manusia niku ghaflah, sifatnya lali. Kadang diparingi Allah jabatan mundak titik, kekayaan mundak titik, titik loh. Ya, titik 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 jadi napa? Tambah titik, harga diri mulai tinggi hati. Nek gak disopo gak gelem nyopo disiki, gak gelem awor ambek wong elek, nek gak padha sak bestine. Kulo kulo sapa to sing ngulangi ya? Golek kanca, berkelompok malih. Ngono kulo sapa sing ngusuk? Ngusuk. Yang Korea. Ya, Masya Allah. Meminta rendah hati sebab apa? Wahai Izrail, datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan dan kedinginan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan dan kedinginan. Padahal kula kalih panjenenganku sering kademen napa mboten? Ngono lho, lali nek ngono-ngono kuwi termasuk tanda-tanda sudah mulai usiane diintek kalih malaikat Izrail. Mung namanya godaan nafsu, wal kadhiminal ghaidh. Ngempet nafsu niku tidak mudah. Maka kita minta pada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kita minta nafsu kita, hati kita diparingi hati sing tenang, ora sing Jawi lu gak jawab, mulane tak baleni. Ora apa? Kemrungsung. Masya Allah, ternyata hati sing tenang ra kemrungsung niku termasuk rizki. Ana wong duwe kenikmatan, kita ikut senang, alhamdulillah, melok seneng. Wajhun malihun, wajahe sumeh. Ana wong oleh kenikmatan, kita bisa tersenyum senang, bukan tersenyum yang begini. Ya Allah, kita minta pada Allah hati sing kalau kita senang melihat kenikmatan orang, fa insya Allah hatinya kita diparingi Allah tenang. Ana tangga tuku kol, atine merongkol. Ganti mana? Loh, kok kita yang bingung ya? Wal kadhiminal ghaidh. Yang ketiga, wal afina 'anin nas. Memaafkan, saling memaafkan sesama manusia. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah itu mencintai orang-orang yang baik. Ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kupat ngaku lepat, disik-disikan ngaku napa? Ngaku bener napa ngaku salah? Ngaku salah. Makanya para wali niku dakwahnya niku masya Allah santun dan menyejukkan, menyentuh nggih. Kupat ngaku lepat, disik-disikan ngakoni salah. Lah, sekarang niki sudah mulai bergeser nggih. Kadang wis jelas-jelas sing banter, kadang wis jelas-jelas ngoten lho kok njaluk sepuro angel angel nggih. Maka nyuwun sewu, kupat ngaku lepat, maka kita akan melakukan perilaku papat. Nopo niku? Nomor setunggal, lebaran. Lebar berasal dari kata lebar. Napa lebar? Bukan lebar nih, kalau tidak punya tambah lebar. Aduh, kalau wow, masya Allah, masya Allah, la quwata illa billah. Terus mamanya Mas Diki 2005 kepanggih kula, terus saya sami tambah melebar. Kula riyin wali, sakniki melebar wis gak apa-apa, wis kadung lebar ngene iki angel dikempesno. Ya napa nggih, wis disyukuri, dongaaken mawon lebar sak barange nggih, lebar rezekine, atine yo sing lebar, yo lebar amal soleh. Ngoten, dongakno sing apik-apik nggih, dongakno tambah sabar. Ya wis kadung lebar ngeten iki lho angel. Tapi mugi-mugi mawon Allah maringi panjang umur, sehat, barokah, manfaat. Sing ndongakno kecipratan berkah doa yang baik dari amin. Lebar, lebaran, lebar niku entek. Wis lebar, Nduk, kok lagi mrene sih, Nduk? Riyayane wis entek 2 minggu, lagi mrene wis entek lebar. Maksudnya apa? Dosa kita kepada Allah diampuni di bulan Ramadan. Awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhirahu itqum minan nar. 10 Ramadan pertama rahmah, penuh kasih sayang. Mugi-mugi Allah maridho kula kali panjenengan tansah pinaringan rahmate Gusti Allah. Wa awsatuhu maghfirah. 10 Ramadan kedua Allah turunkan, Allah paringi kula kali panjenengan maghfirah, pengampunane Gusti Allah. 10 Ramadan ketiga itqum minan, kula kali panjenengan mugi-mugi diparingi Allah maridho, kula kali panjenengan diselamatkan dari siksanya api neraka. Ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lebar dosa kepada Allah kita minta ampun, dosa kepada sesama manusia Allah tidak akan ampunkan sebelum kita meminta maaf kepada sesama. Maka momen halal bihalal itu sangat bagus untuk meminta dan memberi maaf. Artinya saling memaafkan disertai dengan musafahah, berjabat tangan, berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan. Nek lewat WA niku mboten semerap disepuro tenan apa enggak nggih. Kadang-kadang wis di WA dawa dengan segala kerendahan hati, unine padha kabeh, gak dibales, diwaca tak enten. Enten ngoten niku. Enten. Saking kathahe WA mlebu, dijawab idem. Idem. Kadang gak kok berjawab idem, dijawab nang status. Siapapun yang meminta maaf kepada saya sudah tak maafkan. Gaya koyo gak duwe salah. Ya, siapapun yang minta maaf kepada saya sudah tak maafkan lah gaya. Lah, kita belum meminta maaf. Oh, ben podo dijawab. Siapapun yang meminta maaf saya maafkan dan tolong saya juga dimaafkan. Dipasang di Instagram. Wes contoh sosial media bermanfaat untuk saling maaf memaafkan. Tapi kita tetap berusaha saat ada majelis, saat bisa bertemu, kita saling meminta maaf. Maka halal bihalal itu masya Allah luar biasa. Mugi-mugi dados ganjarane Bu Hajah Adi sekeluarga dan seluruh jamaah yang hadir. Sebab nopo, termasuk kulo niki dereng kober liayan ten RT kulo kiyambak. Nggih. Wis ngeten. Masya Allah. Sedinten kadang ngaji ping kalih, ping tiga. Ayo pinggir dalu pinggir ngratos jenengan nggih king kantor. Tibake dugi kantor mantun jamaah Isya ngetosi tenggene sofa kula tingali pun lho pun sare, ya wis lah, kita nggak tega. Ya wis, Dek, engko ono halal bihalal kok, Dek, engko Sabtu ono halal bihalal. Ternyata undangannya bareng-bareng. Wong kula niki kontraktor, kontrak sana tor tor, dan halal bihalalnya bareng undangannya. Gimana, badan nggak bisa difotokopi. Akhirnya diduk, "Bapak, jenengan rawuh ten mriki wakili kula." Ora iso, Dik, wong jaluk sepuro kok diwakili. Paling boten silaturahminya diwakili. Alhamdulillah ten mriki sebagian kepanggih. Mugi-mugi panjang umur, sehat, tasik saged kepanggih lintune, saged meminta maaf sesama manusia. Wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Masya Allah, beruntungnya orang yang hatinya luas seluas samudra, mudah memaafkan orang lain sebelum orang lain itu datang meminta maaf. Semoga esensi Lebaran, hikmah itu bisa kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Ngaku lepat. Lebaran wis entah nggih kosong kosong. Jangan dimulai dari nol. Yang kedua, Lebaran, leburan, lebur. Wes, lalekno nek tau duwe masalah. Dan ada guna kita mengingat-ingat punya masalah dengan orang lain. Lebur wes, lupakan. Kita mulai lembaran baru. Sebab nopo? Malaikat Izrail kang jabut nyawa tekane iku ora kondo tapak kondo, adem panas, paling lagi disurati tok wis nggih. Makanya kita meminta kepada Allah semoga hati kita dijernihkan, hati kita senantiasa diingatkan oleh Allah, hati kita bisa melakukan, menggerakkan kebaikan jasmani rohani kita, sehingga kita saat berpulang menghadap Allah kita dalam keadaan husnul khotimah dan melakukan kebaikan. Lebur, wis lebur lho nggih, sepakat nggih? Mohon maaf jika sikap saya, kata-kata saya, ataupun tingkah laku saya yang mungkin pernah boten nyekecani manah panjenengan, panjenengan purun nyebutin kula? Purun, matur nuwun. Jangan sampai nunggu nanti diberangkatkan Pak Modin. Yang niki sae napa sae? Jangan ya. Jangan sampai nunggu ngoten jenengan nyepuro kula nggih. Sepuntene sing kathah. Purun ta? Yang ketiga, Lebaran, leburan. Luber. Luber niku napa? Amber. Amber niku tumpah ruah, luber. Yang keempat lebaran, lebar, lebar niku napa? Entek. Terus nggih, Bu, entek tenan, sak dompet dompet entek. Insya Allah diganti dengan luber. Yang tadi entek diganti dengan luber. Di hari setelah kita berbagi, Allah ganti luber-luber, amber-amber, turah-turah, dan kita semakin berkah. Fa insya Allah. Ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula tinggalane jam nih. Oh, tasik jam pinten? Tasik jam pinten? Oh, nggih. Masya Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Setelah kita ngakoni salah, meminta ampunan kepada Allah, minta ampunan kepada manusia. Rabbi zidni, insya Allah gesange kula kalih panjenengan bakal ditambahi ilman nafi'a, akan diberikan ilmu yang bermanfaat. Sabatul ilmi bil mudzakarah wal barakatu bil khidmah. Berkahnya ilmu dengan pengabdian. Makanya di beberapa pesantren, termasuk Gontor niku, misalkan SMP 3 tahun, ada tambahan 1 tahun untuk pengabdian. Ada yang setelah lulus nambah untuk pengabdian. Nah, kita saat ini kita niatkan kita ini juga pengabdian, nggih, ngabdi kepada agama, nusa dan bangsa. Ngabdi ten keluarga, ngabdi ngamalno ilmu, semuanya lillahi ta'ala, karena Allah ta'ala. Wa nafa'ahu, yang ketiga, pun ketiga kok ini dilungkas kayak kirang 10 menit ya ketika ini. Wa nafa'ahu birridho asy-syaikh. Ketika kita ingin ilmu kita bermanfaat, maka kejarlah ridhonya guru. Kita sekarang jadi orang tua, jadi istri, kita pernah jadi murid. Ketiga orang tua kita, siapa itu? Orang tua yang melahirkan kita, orang tua dari pasangan hidup kita, orang tua yang telah memberikan ilmu kepada kita. Sambunglah silaturahim itu dengan baik. Jangan sampai kita ngejar ridhonya suami, tetapi hubungan kita kepada tiga orang ini tidak baik. Birridho. Kenapa harus birridho? Sebab kita pingin juga dapat berkahnya agar ilmu yang kita dapat ini bermanfaat. Allahumma ridho, Allah turunkan ridho untuk kita semuanya. Allah anugerahi pasangan hidup yang mudah memberikan ridho untuk istrinya dan Allah mampukan kita birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua kita dan kedua orang tua dari pasangan hidup kita, serta kita mendapatkan ridhonya guru selalu. Kalau masih hidup, jalin silaturahmi, jangan sampai terputus. Kalau guru kita sudah sedo, sambunglah dengan doa. Fa insya Allah anak-anak kita, diri kita akan menjadi waladun solihun yad'ulah. Amin. Allahumma amin. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan sholiha. Semoga yang kita lakukan mulai kita bangun tidur sampai kita terlelap tidur, Allah jadikan yang kita lakukan senantiasa mendapatkan ridha Allah. Semakin bertambah usia, kita diparingi Allah gesang tambah istiqomah, urip tambah barokah, rumah tangga sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah, anak keturunan, murid-murid solih solihah, min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil qur'anil azim wa ahlil tuqa wa ahlil ibadah, dan kita semuanya diparingi Allah husnul khatimah. Sebelum berpulang ke rahmatullah, Allah izinkan kita balighna li ziyaratal haramain, li haji baitikal haram, li haji baitikal haram, li haji wal umrah lillahi ta'ala. Allahumma amin. Sampai jumpa di Baitullah. Sambut dengan bismillahi Allahu akbar. Sampai jumpa di Baitullah. Bismillah, dengan menyebut nama Allah. Allahu Akbar, Allah yang maha kaya, Allah yang maha besar, Allah yang maha menakdirkan, Allah yang maha memiliki. Kita datang ke sana, janjinya Allah, dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah. Sedangkan manusia itu tiap hari berbuat ibadah, godane kathah, nggih, membuat dosa di ati-ati, kadang muncul sifat-sifat yang kurang baik. Maka kita meminta kepada Allah, semoga kita selalu diberi kesempatan untuk dapat mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirin wal hadirat rahimakumullah. Cekap semanten atur kawula. Kula nyuwun agunging pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanah dari Sohibul Bait Ibu Hajah Adi ditutup kaliyan doa, nggih. Monggo kita maos istighfar ya. Nastaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa ana 'abduk wa nahnu 'abduk wa ana 'ala ahdik wa nahnu 'ala ahdik wa wa'dika mastata'na wa na'udzu bika min syarri ma sana'na wa nabu'u laka bi ni'matika 'alayya wa nabu'u laka bi dzambana ya Allah faghfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Hawwin 'alaina fi sakaratil maut wal najata minan nar wal afwa 'inda al-hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa amitna ala dinil Islam. Allahumma rabbana la tada' lana dhanban illa ghafartah. Wala hamman illa farajtah, wala dainan illa qadaytah, wala maridan illa syafaitah ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannah ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamidana wa tilmidatina wa asatidana wa asatidatina wa zawjina wa ahlina wa akhiri dhurriyyatina ila akhir zaman min ahli shalah, min ahli shalah, min ahli shalah wa ahli siyam wa ahli zakah wa ahli hajj wa ahli jannah wa ahli al-Qur'anil azim wa ahli amalan salihah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wal dhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Fatihah sepindah malih nggih kagem tiyang sepuh kita sedaya, kagem guru-guru kita sedaya, kagem keluarga ingkang sampun tilar, ingkang sampun sedo. Mugi-mugi ganjarane dalu menika sumrambah dhateng beliau sedaya. Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi li talabi ridha Allah wa bil qabul, khususan ila jami' ahli al-qubur wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa bil khusus ila ruhi syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. Fatihah sepindah mumpung kempal tiang kathah. Mugi Allah maringi ridho sedaya hajat panjenengan sedaya diijabah Allah. Hasil maqasidana syai'un lillah lana wa lahul Fatihah. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi.